Tobat. Ngaturaken panuwun dene sampun damel tentrem taman kadileng-leng. Ya, Banawati. Ora dadi ngopo, ning kowe ngerti. Mara kaki sawangan keringeting pun Kakang. Ingkang dileweran. Nganti kaya apa kae jenenge? Tobat ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Apa? Kepala dineres. Kepala. Klopo dineres. Heeh, klopo dineres. Inggih. Ayo aku dipeteki Banawati. Tobat. Kok njur ngadi-adi to? Kowe ya ora jeneng ngadi-adi. Ya ora wujud ngono iki kula wegah. Sampun ngantos wujud kados mekaten menika kula wegah. Wujud ingkang saknyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya. Ngene iki kowe luwih seneng to? Ngoten menika nek mijet iki ora akeh-akeh. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasa nggo tangan nganggo linggis. Men mudar, ha. Ukaramu ki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa gane kowe tetep tresna karo aku, Banawati. Ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha. Saking mriki menika mijil toyanipun. Lajeng mantur ngaten dumugi wonten ing kolam. Waduh. Supados dados asri Taman Negari ing Kadileng-leng. Oh iya sampun, Isampun, ae ngatur isampun. Ae ngatur menika sanes tiyang. Sanes. Ing atase reca sarungan. Panci menika saking mrika, Prabu. Saking mrika. Oh iya sampun. Swara apa to iki ngaku-ngaku? Mangapunten. Oh, nika menapa ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun mapunten, Bu. Nuwun mapunten jatosipun. Sampun caket-caket lho mboten sekeco Nyai Prabu Duryudana. Dados menika pepasren ninggal Taman Kadileng. Kasinggan mekaten. Mangriwin. Kok kaya-kayane kok suarane tukul saka kene. Ngaknguk. Monggo tak sawang yen watu kok meka kaya ngono. Ora pati nduga mono iki reca apa? Lho, Bagong ipat. Menungso ora tatanan. Yai Ratu sanget-sanget anggen paduka ngiyas dhateng ing Raka ing Mandura. Teka panjenengan Mentala. Matur citra lan ing Raka ing Mandura. Nyuwun pamunten kok Prabu, nyuwun pamunten. Bangun. Anggep apa kowe? Kok mledeng ning kono apa? Anu wedi. Takut. Wedi karo sapa? Kali sampean. Ngopo kowe wedi? Mergane kula teng mriki. Yai Ratu. Wonten maring adhawu. Sameneika kula nyuwun prisa. Inggih. Biyai kakung ingkang mapan wonten telenging taman menika sinten? Inggih. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten Bagong. Lho. Memang iya. Wah, panusmane jajalan. Kula nyuwun mapunten lha kok Bagong mapan wonten ing taman menika. Dasaripun menapa? Tobat, nyuwun mapunten bloko seta kemawon. Kula menika tresna lan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa tiring Bagong. Dasaripun menika piyantipun nyenengaken kula sampun caget remen manah kula. Lho, nyuwun mampun panjenengan niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Nek jenenge wis ora tresna arep napa meneh? Yen kula sampun boten tresna badhe menapa malih? Kok Prabu Duryudana kula aturi emut. Bila kula sampun boten tresna sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ana sing wis nampani. Sinten? Lah menika. Kakang Mas menika. Angling Darma.
Kula nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Nyuwun pangapunten rembugan kalih kula. Kula nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng wonten dawuh edan basa barang iki lho. Nek aturi tindak ana ing mburi. Inggih. Namung menawi panjenengan mangke Kakang Mas kenging menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Panjenengan sakit, kula sakit, panjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalaning pati. Sedika ngestaken dawuh. Lenggah wingking. Inggih. Santai. Inggih. Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngombake kathok. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora itu sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku dengkulmu amoh. Kowe iki bendaramu. Nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaik katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana ndi neh? Kejaba mung kudu dijaupke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yayi Ratu Banowati garwane Yayi Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Yayi Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas nganggo apa nyamping mas ginepeng. Ning nek pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresna, pripun? Aja napa sampean? Lho, Mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten sapripun-pripun. Pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana saniki panjenengan tak dadeke seksi. seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan kowe. Soale kula dereng gadah seksi. Dan Semar Semara gelem tak kon seksi, mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti gareng Petruk Semar niku ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Kowe ora gelem bali aja kelakon tutuk. Gelandang nenggala kowe. Woi. Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas. Santai, santai. Rasa kuwatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian, nuwun sewu, Bagong ki menungsa ya, Mas. Aku ki menungsa. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungsa. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Tobat. Latri ngatos-atos. Santai kowe, Pak. Ben ora apa mati, sing penting wis ngambung. Ula edan. Mboten edan, pengen ta kowe cungar-cungir prek. Ora bakal pengen. Asline ya, ngene ta kowe? Ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Baladewa ki wis menep. Menep kok nek ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Deng piye? Ayo piye? Sae ngejawab apa? Bagong ora gelem bali sing ngono karo Indra lakon tutuk kroyok Kurawa golek papan sing jembar Prabu Baladewa. Bapak Durna. Wonten dawuh, Ken. Kula caosi prisa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajake kok gugup kados mengaten menika? Panjenengan ngertos mboten?
Mboten. Kula caos prisa. Nggih nggih. Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Inggih kula caos prisa ing mapan wonten telenging Kadilengleng Taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe ngebang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banawati? Sampun. Sinten? Panjenengan kula kandhani mesti kaget. Mangke. Wong kok senenge kok dhisiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik. Hubungane kali jantung, Dik Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandhet jantung kula ngrekoso. Kula caos prisa. Nggih pripun, Nggih? Ing mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung seru tok. Wah. Ngaten wonten talengan kula. Headsete dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ra. Sinten, Gen? Bagong. Lho, lah dalah. Jaja muntap yakin tetap. Manat glat lain dipanus manijan. Dados Bagong manjing dados Duratmaka. Nggih. Dik Pate. Pripun? Kurama ketapke. Nggih. Bagong bondo tangane kincung sikile. Taturke anak Prabu Duryudana medi tugel kulune Bagong. Oh nggih. Ku mawani. Semangkean. Kewanen. Amin drajate kere kok. Oh, mlebu Taman Kaputren. Monggo Dewi Banawati kuwi mesti kameng para putri lah kok dadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Pun mangkat apa ampun kan kesuwen. Oh nggih, ngesta nyuwun pamit. Mang aja karo rasa dapape babaran. Oh nggih, ngestaken sak. Walik wandeng. Pinututi lamun katututan. Lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Ora nggono magawe gelar. Oh. Wong pinter ora kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun. Kuwale. Iya. Nek ora tok kandhane aku mundur terus iki mau. Iya. Ndara Kartomarma Dasar Purnyata. arep ngopo mrene? Lho lho sik kowe ora basa karo aku. Aku ki pangeran Pati. Kowe ming batur. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Lho. Entuk ketemu pirang perkara. Pirang-pirang. Entuk pirang-pirang aku. Separuh tak singgahke, separuh tak dol. Perkarane kuwi. Pirang-pirang. Aku ki wong kere perkaraku pirang-pirang. Utang duwe. Masalah rutangga duwe. Masa jawab aku salah? Ketemu pirang perkara ki dasarmu apa pawadanmu apa? Ngene tak omongi Kartomarma. Iya. Dewi Banawati, Prameswari negara Ngastina. Iya. Kuwi tresna karo aku. Lho. Tresno karo kowe. Asli yakin. Lah aku arep diangkat dadi ratu. Lho. Ratu ngendi? Ratu Ngastina. Yen ngono kareng gelimpangke Prabu Duryudana. Nek kuat. Lah aku aja minta pancal. Wong edan ra tatanan. Pancen wong edan ana sing tatanan. Nek tatanan dudu wong edan. Saiki ngene. Aku ngono. Lho. Iki jane iki omongane gathuk ora. Kowe mesti mumet musuh aku.
Cah cerdas e. Nyepelekke ora nyepelekke. Kowe bali ora? Ora. Ora gelem bali. Oh, bila domongi wis ora kok dibaleni meneh ora gelem bali. Ora gelem bali ya ora bali. Aku tegel karo kowe. Masa? Kuwi dudu nggonmu. Ya nyilih si Dela. Kowe gelem bali apa ora? Lho, walik kowe sing kudu. Wah, Ndek, kowe sik sing ngomong. Ora. Aku sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Ora gelem kendarat siramu. Ayo, jajal nang kene. Kartomarmara Bagong menang sapa? Aja ngluputke aku yen kowe tekaning pati. Ayo nek pancen iso pancen ana Bagong. Batur kok kemewat kaya gemjimat kaya wani bilat besi abang. Antem siramu pisan gletak. Tangyo. Yen pancen kowe digdaya Tangyo. Tangyo, kuwi panakawaning Semar kok wing sak jotosan tekaning pati. Ora serep nyawamu. Wah, semoga semute kene. Mulai edan lho. Kene wedi. Tapusi kaya ngono kowe mlayu Kartomar. Ayo ngejak pirang dina ora aku iso mateni aku bumi langit tangkep Kartomar. Edan pinterindo. Apa-apa tenan. Nah. Wah, wah, wah. Wah, edan. Ayo. Ngapa ngap? Purman mboten ajeng perang lho. Kok ora perang apa? Wong mungsuh Bagong kok mundur. Sampeyan mboten ngerti tandange Bagong. Jiji. Gilani. Lah priye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula. Apa member rai kok didilati. Aja domong-omonge kanca-kancamu ndak ora gelem perang. Engko tak omong-omongke. Swatama Mboten mawon, Man. lah tenan ta. Durma Gati mboten mawon. Citraksi Mboten mawon. Timbangane dilati raine. Lu wong mboten mawon. Ora kajen. Mamang tandangi dhewe. Aku ya gumun, aku mesti wis mikir Bagong mesti gelut awur-awuran iki. Wis piye nek carane Dirsasana? Pripun? Maju ora le? Wah, nek kula maju sing kiper sapa?
iki perang ya Nyuk. Ora bal-balan. Mungsuhe sapa man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Muayu Banowati. Ya kuwi Sapa, Pak? Bago. Nun. Bago. Nun. Bago. Bagong. Iya. Bagong Ponokawan. Eleng-elenge ra jamak-jamak. Kartomarma gelut karo Bagong, jarine Kartomarma ngantemi Bagong ora apa-apa. Lembales Kartomarma ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, jijik. Mulih wae. Piye to ya? Aku ki menging ngomong malah omong dhewe. Anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun nggih, Pak? Sampeyan kepasrahan nyekel Bagong napa mboten tumandang karo nek cara kula ngisini-sini. Manus maning jajaran sukertan bawane iblis lanang. Bagong ajeng kula tegeli. Nggih, monggo mawon nek ora ditegeli ndak tuman. Kula ajeng gawa Kyai Cundha Manik. Mun monggo arep gawa napa-napa sak karep sampeyan. Bagong, kowe ora gelem bali saka taman nyadileng negara Ngastina. Apa kira-kira kowe kuat nadahi Cundha Manik, Bagong? Durna gleleng nggawa drei. Kok bengkel ya saiki jake. Kok drei obeng kembang kok diatung-atungke. Kowe nek kira-kira mung aku nek gelem kewirangan ya maju dur. Nek ora gelem kewirangan tak prenggake becik kowe mundur. Nek arep kewirangan wo. Aja takon dosa aku sago mirang-mirangke karo aku kok ya tau weruh pemandangan iki ya. Nendi terus kapan? Kok kaya tidak asing. Cik Pate, pripun? ampun mriki lho. Lah enten apa? Ampun mriki, Dik Pate. Ampun mriki. Kurang ajar tenan banget. Raine pucet. Kewirangan. Kewirangan pripun? Kula mboten Cundha Manik. Nggih. Bayangan kula Bagong mesti mati, ora bakal iso nadahi Cundha Manik. Nggih. Bareng kula tekan rika. Pripun mbok diceritani? Kok Bagong niku malih jaran. Lho, Bagong. Nggih. Mongko mleding. Oh. Kaya tawani lho. Saking senenge sampeyan. Kula weruh kahanane jaran niku kaya bali jaman nom biyen. Bentuk ya ora kaya ngono niku. Nggih. Wis isin kula Dik Pate, isin kula tak
bali teng Somakila mawon. Pundi? Sokalima. Kok Sokalim Somakila piye? Sokalima. Nggih kula tak wangsul teng Sokalima mawon Pate. Ger naik mboten panjenengan menika mboten badhe rampung-rampung. Kula senganggaken dhateng anak Prabu Baladewa. Bagong. Ora kena dipringake becik. Ora gelem bali marang bali wis mawon aja takon dosaku mentolo karo glandang nenggolo dadi mubarak. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestungkara. Telih Mandra Jaladewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan Tobat Koko Prabu sampun ngatur menawi Prabu. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten Bako. Koko Prabu sampun dipun percaya. Kula nyuwun panjenengan sampun negaken dhateng pun Bagong kula aturi sabar Bagong sampun dipun percaya. Uye. Jagat Dewa Bathara. Wong ilahing. Yai Wanawati. Kula wonten maring adawuh. Ngopo kowe nangis nang ngarepipun Kakang? Inggih. Badhe mun jatur. Apa sebabe kowe arep manjatur nang ngarepipun Kakang? Pun Kakang. Pun Kakang. Badhe muncul atur, mun sampun dipun percaya Bagong. Kosik to Cahayu, sawangan pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Lho, Bat. Napa menika Bagong? Ah jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh dadi apa-apa iso waton ana ragate. Santai wae. Lah kesanipun kados pundi kok wujud Baladewa? Arep kanggo nandingi karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong. Minggir. Ngasuh kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, Inggih. ceramas. Inggih. Men wangi rambutnya. Ambu ampek ya, Bos. Men supaya wangi. Inggih ngesnaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banawati. Kula wonten dawuh goleke gaman. Oh inggih. Kanggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih ngesnaken dawuh. Menika. Iki ra hanger. Sanes menika celuret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Liyane. Inggih. Menika. Iki apa Banawati? Mohon perhatian. Pengumuman besok Minggu kerja bakti. Patoban menika petel. Oh, tak kira corong e. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon. Prabu Baladewa iki nata mandura. Raden Kokrasana. Men rada beda. Inggih. Ayo tandangono lekane ati. Manuswane jajaran ate iblis kanatna iki sapa iki? Aku ngedep kaca iki piye iki? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki ora edan iki tenan Baladewa tenan.
Lah iki suarane kok iki ra Bagong iki. Heeh. Lho kok dadi Baladewa? Lho kesewan sandangan wayang wong. Ora edan. Iki kowe ngembari karo aku. Tak kembali kowe. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman mencorong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh, mati bareng kae. Ah, mati. Iya, iya, iya. Wah, ada. Tobat, tobat. Ngaturaken panuwun dene sampun damel tentrem taman kadileng-leng. Ya, Banawati. Ora dadi ngopo, ning kowe ngerti. Mara kaki sawangan keringeting pun Kakang. Ingkang dileweran. Nganti kaya apa kae jenenge? Batu-batu ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Apa? Kepala dineres. Kepala-kepala. Klopo dineres. Heeh, klopo dineres. Inggih. Ayo aku dipeteki Banawati. Batu-batu kan. Konjur ngadi-adi to. Kowe ya ora jeneng adi-adi. Ya ora wujud ngono iki kula wegah. Sampun ngantos wujud kados mekaten menika kula wegah. Wujud ingkang saknyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya. Ngene iki kowe luwih seneng to? Ngoten menika nek mijet iki ora akeh-akeh. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasa nggo tangan nganggo linggis. Men mudar, ha. Ukaramu ki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa gane kowe tetep tresna karo aku, Banawati. Ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekaten. Ayo mundur. Gek diteruske critane. Monggo kula dheraken. Heeh, Banawati, sayangku, cintaku.